Beberapa kali warung mie kenyol iki muncul ning FYP ku dan marake penasaran nggo marani. Jebule, warung iki wis dodolan ket taun 2003 dan ket mbiyen dodole ning omah. Lokasine ning Gang 7 Kajangan. Gampange sih warung iki persis ning ngarepe kuburan. Dadi nek sampean wis tekan Gang 7 dan wis ngerasa merinding, nah iki wis pedhek karo warunge. Tapi ben gampang iki tak titik Google Map bae. Seporsi mie kenyol kuah kok iki regane 10.000. Secara porsi sih standar, isiannya ono mie kenyol, sayuran, dan ndok ayam. Jenenge mie kenyol Bang Gondrong. Aku sik mikir, nek kapan waktu bakule potong gundul, apakah jenenge bakal berubah dadi mie kenyol Bang Gundul? Dodole sih ora mung mie kenyol tok, ono mie biasa karoan sego goreng. Nek wulan poso kok iki bukae dik bar traweh nganti sak tutupe. Nek hari biasa bukae dik jam 4:30 sore nganti sak tutupe. Soale dong bakule tak takoni lah tutupe jam piro Bang? Ya ora ono tutupe Mas, wong ora ono lawange. Ya ora salah ta.